simpir ledang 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 ler adang pemping parang asal sundir cinti amore repa pinanca cemeng Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim Gusti Allah sembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana kaya linangkung kejaba Gusti Allah kang maha agung gampang mungal mas cobi mas gampang mohon mungal mikir gampang mas diungalke mas siter mungal mas mung Gusti Allah takde laktak Bongno mas hoi Gusti Allah sembahanku ingkang tetulung iki cara sidenku takon ngadeg Pak mergo tuh sidenku Pak takon ngadeg lampunya Pak mas lampunya mas lampunya enggak kan numpak ini sing arep ini coba dipakne aja nganti niru Gusti Allah sesembahanku Sesekno mas seseke bersama Bapak Lurah Basuki
barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Basuki, Dalam wargane jenengan sing alhamdulillah dalam rangka apa, Mas? ing kalenggan menika dipun irai-irai glerebeg Sinduwangsa Ramna cikal bakaling desa menika ingkang yasa ingkang namekaken desa miwah ingkang babat menika Eyang Sinduwangsa ingkang pundhanipun wonten ing sisih etaning lapangan menika. Mila dipun wastani Eyang Sinduwangsa grebeg Sinduwangsa awit enggak semi napa ingkang dados cikal bakaling desa. Sampun yuswa 450 taun desa Nduren menika. Dalam rangka Sinduwangsa niku sampun diperingati berapa kali, Mas? Sampun dipangeti kaping 6. Ping 5 ping 6 pacare. Ping 5. Oh iya ping 5. Sebab le yasa niki ya sing 5 tahun kepungkur. Saya salut, Mas. Tatkala ada apa nggih? Saya tuh selalu berharap tatkala ada seniman yang punya jabatan itu harus gatekake lah kahanan ingkang wonten sak kiwa tengene termasuk jenengan. Kula sangat berbangga diri. Kula wau teko mriki jebret gitu. Delok lapangan semene ambane, terus pagelaran semene ambane. Lalu wonten bangunan semene endahe. Lah niku lalu saya berpikir, wah, ini TKD ya, Mas? Ya, TKD ya? Ya. Oh, TKD. Tanah kas desa. Oh, sami nggih, istilahnya Jember mriki sami nggih. Nggih. Tak eling-eling TKD ki apa ya. Neng itu kan dalam arti kan mengurangi pendapatan ngapunten kades. Tatkala ini iya, jelas. Dibangun sebagai sebuah wisata atau hal yang apalagi dalam hal ini kan sesuatu yang merintis dan belum ada pendapatan nggih. Nggih. Maune kudu digawe sawah, ditanduri jagung, metu wohe jenengan iso mikolehake. Nggih, dalam hal ini posipun pokoke niki awit saking lilaning penggalih ora apa-apa pendapatan tambahanipun para perangkat desa, kades lan sak terusipun krana nek mboten diwiwiti duwe pusat kegiatan wonten ing desa sampai kapan pun tidak pernah akan punya. Tepuk tangan untuk Desa Nduren. Ngeten Bapak, niki terus terang belak kotang terus terang kula ndalang teng mriki niki tidak ada sebuah Mas koordinasi yang baik nggih. Jan niki engko dalang-dalang piye kula mboten kertos. Dan ini keadaane wilayah Duren kaya piye Pak Lurah mboten nate cerita. Ning kula napa nggih ada feeling, oh Mas Basuki kok ngene. Kula kan ngoten. Wayangan wengi niki asli spontanitas, tidak ada garapan, tidak ada semayanan. Ngoten nggih Mas? Iya. Jam 3 wau durung enten arep garep lakon apa. Garap lakon apa niku lho kula mboten ngertos kalih Mas Basuki. Dan iki kehebatan kades jenengan. Kula tepuk tangan kagem kades jenengan. Dibal engko garep lakon apa wis engko pokoke teko omongan diluk jare ngono wae. Ya, sebuah karya seni niku saged dinilai tatkala ada sebuah egoisme yang tinggi niku akan tampak loh Mas. Iya. Lah di sini Mas Basuki ini kelihatan banget bahwa beliau itu memang menungso sing apa ya? Alah, rasa diumpak mengkelek tiba lara. Ampun to. Ning tenan harapan saya tempat ini bisa menjadi pusat kesenian, pusat budaya untuk Desa Nduren, Kecamatan Tugu, Kabupaten Trenggalek. Tepuk tangan untuk pemerintahan Desa Nduren. Nah, monggo ora usah kakek sediamongke. Iya. Bakune apa?
Nggih, pokokipun sekedhik tambahan malih bilih merga desa niku nggih wonten sejarahe ben ngertos leluhure, ben ngertos cikal bakale, gen padha ndongakne para leluhure mboten sandongakne sing ado-ado. Ndongakne bapak mboke nggih sugeng napa sampun seda mbae piturut ngantos sing babat cikal bakal desa niki dipun mangertosi ya. Pamintane nggih mboten rena-rena Mbah Sindu, cukup dihadiahi Fatihah pun marem banget. Ngoten, Ngoten, Mbah nggih. Sindu ya. Ya, Kenapa disebut ini desa Duren? karena Mbah Sindu nganglang bawono meleren mandek menetap di sini. Laren. Sindu leren Duren. Nah, Hari ini sudah berapa tahun? 450 tahun. 50 lek 1575 Masehi. 75. Nggih, saking wewengkon Demak Bintoro. 75 iki bebek. Saderenge Pajang. Pun monggo sakniki bintang tamune dunggahke. Wis kelas mawon. Ora usah to, sik engko bintang tamune keri-keri. Ayo. Pesindene kabeh diateke monggo kula aturi jumeneng wonten sasar pagelaran pesinden paguyubane sampeyan apa to, Mas? Dalem Paguyubane sampeyan. Mayang Karawijaya. Mayang Karawijaya.